lalai yang ini ketemu hutan ketemu teh kodi eh terasa mending hari bisa kemarin ngombe tak dorong gitu. Kemarin jauh tuh kan, sombenya. Mari dia turu kemulan, nganget. Kok kakek kemarin ngombe tak lagi? Kakek kemarin kan ngombe kan? Ini di pisan. Gelem kan? Suara pe, mari ngombe paling mangkok lali ya. Mana itu sih? Ngomong sih, hutan banget, tapi bentek. Ini apa? Nangdi atau otok ini? Ingat ini Rene. Gila wadeng kak ini Rene. Enggak Rene deh. Ben. Ndo menungsane iki. Ora ono blas to, mai suwung iki. Ben. Jermang aku dibangun rene. Rene kan menungsane. Wong tak resek kok iki. Apa ya jeneng kan iki yo. Red. Red. Iya ya toh. Oh, alah kok. Rene. Kok buang? Alah lah. Weh, oi, ini. Waduh, bobong. Tak golek nang bali ora ono awakmu e. Oh, nyinger ge kandang ge. Heeh. Mangko ta? Wong wau. Wadah. Iyo, ten sampean ada kotak kok. Iku mang. Nggih. Waduh iya ya aku e. Shooting aku iki mang. Lah iya. Mari ngarep tuh nanti mang. Dari titik juga tadi mau, pati ngarep jam mendung kerasan. Jangan jangan mendung apa yang mang kau, kati merendah kau enggak, kau iya ngono lho. Sampai keturun aku e. Biar ya kan. Oh, sorry ya bro awak dhewe. Ya apa wedhus iki? Sedaya apa? Aku wis kadungan pelanggan nek. Oh, yo awak dhewe langsung bres-bres. Masuk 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 masuk. Das-das yo bro awak dhewe. Masuk masuk masuk. Ya apa? Sing lanang nek sing iki winginane jaluk sawi. Nah, terus. Sawi apa yo? Iya, aku gak ngerti bahasa ini. Masih belajar aku ini. Nah, jaluk sawi anu ini, sawi ini. Iki? Enggak. Alah. Iku nang bola sampe dhewe kok kanca. Wis kanca dhewe yo, bro, awake dhewe yo. Ya. Wis sampean pek piro? Eh, gua musuh kau. Mustalah, sebentar awak mulai burani ngarit, nung lo. Dang, lo ya? Ya, masuk, masuk, masuk. Bisa main pek, likur, gak apa-apa. Ngono, ah. Oh, ya tak dulu sih aku, eh. Bisa main telok. Ya. Ini, sama telok. Temen tau. Orangnya wapik lah, pemu. Lemis. Oh. Dulu lah, aku kasih dol. Meteng, ya. Wah, emang, dong? Emang. Jangan apa? Lek, eh. Berarti, ya? Tak mawon. Walah.
Kulo, jeluk kulo. Ana apa, Bu? Iya, wis, wis. Aku tak ndol-ndolak sik. Iya, sampe ndol sik ya. Oke. Okay. Wah, ini kita cari trending. Duh. Wahin barang. Ya napa, ya napa, ya napa? Eh? Ya napa? Ya wis iku mangkong. Ya. Kepan iku awak mur dengan nabi ibu mur masuk iku tak apa wis. Ya. Raru ae. Awak dhewe obro. Kutuk kok kudu lemu. Ya apa sih dhewe iku mangkor kene? Pas. Pas. Kurangnya belas. Mboten, Bun. Rugi ngariti ngeten tok utang karo utang panas karo panas sampean niku. Dua kali yo, Bro. Ini rumah. Gak apa-apa jeneng nyambut gawe ya. Nggih. Yo ya wis. Yo. Tak e badine sik. Gaya nuan. Gaya. Ah, iki mah goya. Nggih. Kumpul ewek tapi yo emang. Sebab wong nggih, lho jeneng merap kudu sih. Nah, iya. Ini kadang sampe beto. Temen lho yo. Nggih. Coba kesa ning nggih. Heh? Kulo kesa. Ya wis aku tak nang arek-arek dhisik. Joko apa Argo? Kok Argo? Pickup. Nggih. Nggih, nggih, dam sisan. Ya. Sak kanang-kanang dam. Yo sing ngene ya. Nggih, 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 monggo. Ya. Napa dak totok iki? 20.000 tok. Omong gak ikatan. Sono nek wis sitok ireng. Apa dak totok? Baru kon digowo. Sampai aku ya ano ni nurut ngomong-ngomong ini ada